Kuwi gabres kuwi wis ben oleh banget aku kok ora. Perkudara kok temel. Kancane di plastik kok kono dipangan nganggon. Mangane ku tekan omah jaluki anakku. Aku ora iso maem iwak. Kowe dadi Werkudara kok gragase ra jama-jama. Kowe konangan sing asli cilaka kowe yakin. Modar tenan kowe ya pokoke anggere dhewe ndedonga aja nganti konangan sing asli. Nanti konangan sing asli kuwi kombo karo aku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku tak nang masjid ngopo? Arjuna semuanya kang kamanungsan semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Larasati mengendika ngadak menapa pangeran Brata Laras kula wonten dawuh Rama Petruk wis katon sowan mongko sowane Petruk ora bareng kelawan Kakang Mas Jodipati mula lausan dadak kumesar kang dadi penggalihmu aku tak ndangu marang sowaning Panakawan inggih menika langkung mrayogi pangeran Petruk dalem ndara piye mungguh kabur kawusanane nggonira ingsun utus supaya mboyong marang Kakang Mas Jodipati. Sampun kelampan sowan kok Den. Wonten negari Ngamarta napa sing dadi ngendikanipun Ndara Janaka pun kulaturke sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning nalika semanten wonten mriku lenggah Begawan Durna. Ngantos kula diya-diya kaliyan Begawan Durna tumunten dados peperangan. Ning awit pambiyantunipun Anoman nalika semantenipun dawuh dening Ndara, Kurawa bubar mawut. Tumuli kula dipun prepeki Ndara Werkudara, Petruk matura karo Janaka. Janaka wong sing ora iso njunjung derajate kadang tuwa, ora iso njunjung derajate Nalindra. Ing atase akeh nayaka kok konan Petruk. Kuwi tegese ora iso ngluhurake marang derajating Puntadewa kakangku. Ngaten niku ngendikane Ndara Werkudara. Iya. Terus Ndara Werkudara paring dawuh kandha karo Janaka, "Mbuh, kahanane kepiye anake? Ning sing baku aku wis kebacut saguh nyaguhi manten saka negara Ngastina." Ngaten Den, dados sowan kula gagar wigarten antuk karya Ndara. Nyat langening kalangguan agar pandan moncar tinon ler kakonang surum soro tetahan padang
Asoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga. Larasati, kula wonten paring adhawu. Mara maju kene Larasati, aku bakal sajarwo lawan kowe Larasati. Langgeng triya mangungkung. Larasati ngerti dhewe ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Kakang Mas Yudipati ora sagu mbyong temanten saka Madukara, malah Kakang Mas Yudipati luwih abot manten saka negara Ngastina. Kanthi mengkono aku ora ngluputake marang Kakang Mas Panenggak, nanging olak-aliken rasamu petungen nganggo nalar sing ganep. Kabeh anak Janaka kuwi nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Ya kaya ngono kuwi nggonku ngglontah kelawan anakmu si Bratalaras, wong kang kurang prihatin, wong kurang mersudi sarta kurang tapa brata. Muya gayuwa tansah cupet, jangkau mesti tuna. Dina samengko mesti bakal gagar-wigar nggone Bratalaras bakal dhaup kelawan Karnawati. Merga ora iso ngaturake Kakang Mas Panenggak, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Larasati, Mara Gage, bisa lan urane Bratalaras dhaup karo Karnawati kuwi dadi tanggung jawabmu. Aku wis ora bakal cawe-cawe perkara iki, Larasati. Bratalaras anak ungger. Anakku Bratalaras, ya kaya ngono kuwi pambekane wong tuamu Pangeran Arjuna. Nganti ora bisa menggalih kanthi penggalih kang wening. Aja sesak rasamu, aja banjur kowe ngopo ya ngger dibudidaya kepiye carane supaya bisa dhaup lawan Karnawati. Kanjeng Ibu, kula sampun kebanjur tresna kaliyan Kakang Mbok Karnawati. Menawi ngantos boten kasembaten anggen kula dhaup kaliyan Kakang Mbok Karnawati, Ibu laturi ngikhlasaken dhateng putra kula badhe kesah saking kasatriyan Madukara. Lah pripun nika? Dadi kaya manten ten. Lah, ingkang putra gela penggalihe. Krungu Petruk matur ngersanipun Ndara Janaka. Ndara Janaka dukane gandeng ora wani kalih ingkang Raka. Sing didukani putrane. Lah, anak durung ganep pikirane terus gelo atine mlayu kaya ngoten nika. Tobat. Tututana Kakang Semar, tututana Kakang. Sabar Gus. Bumi gonceng langit kelap-kelap, katon lir kekincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulowo kirmoyak mayik saking dias baliwur. Sabar Ndara, ampun gampang kogelan penggalipun. Kula niki wis kulina kalian Kang Rama. Bapak sampeyan niku nek duka nggih kaya ngoten niku. Ning tumrap kula dukanipun Kang Rama menika
Aja dilebetke enten penggalih. Ning Mang Petung Mang Saring niku pamecut tumraping putra Madukara. Kang Rama paring dawuh. Anak Janaka iki kabeh kenggoni opor bebek tegese niku lawuh. Wak guajul bokonge tenan. Opor bebek iki mentas awake dhewe. Mentas awake dhewe. Tegese ora gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Sakniki niki dadi pamecut tumraping sampeyan. Pripun sampeyan iso duwe cara supaya tetep lakon dhaup kalih Dewi Karnawati Ndara Bratalaras. Siwa Semar, kula kaya wis kentekan pengarep-arep rasaku. Monggo kowe ngerti Siwa Semar, aku wis ngomong karo kanca-kanca sakbarakanku yen to aku bakal dhaup karo putri Ngawungga. Yen to nganti gagal kaya mengkene tegese aku bakal wirang bebarang. Mula tinimbang aku wirang ora kelakon nggonku dhaup karo ya Kakang Mbok Karnawati. Seksenana ucape Bratalaras, aku ora nedya urip ana ing alam padang. Nanging sing tak goleni mung dalaning pati. Sampeyan nek omong ati-ati ampun cemlongan ngoten. Mboten sae, Dek. Ridho mangawur-awur wurahan. Dengarane ngajurit gong maguru gongso. Tetekaya Butulawara Pandriting Turangga Esti. Niki kaya Ndara Wisanggeni. Iya, Kek, aku sing prapta ning papan kene. Ndak sawang saka kadohan lah kok. Kakang Bratalaras nangis ning tengah alas. Mongko jarene arep rabi, wong arep rabi kok nangis ki ngopo? Mang takoni dhewe. Randi ragat, Bus. Bagong lambene. Sak penake dhewe iki piye to Mir kok mung tancepe kok tumpuk-tumpukan kaya ngono. Mbaya golek nggon dhewe ora. Senengane ngesuk-esuk Semar ki ngarep apa? Ki dhisik-dhisikan kok ya. Mburi. Wong tuwa padake mburi. Wis ben ngono kuwi ndak apa-apa. Wangune bapak ki ya ning ngarep. Wis ora iso. Aku wis nang kene mos diugrah-ugrah aku. Seneng kene wis penak banget aku. Iya. PW. Waduh, PW iki apa? Apusi wae. Posisi penak. Apusi wae ora. Wisanggeni. Apa? Aku ra sida dhaup adikku diadiku wong bagus. Loh. Ora sida mergane ngopo? Kanjeng Rama Jodipati ora saguh ngombyong manten saka Madukara. Nanging pilih ngombyong manten saka negara Ngastina ngombyong Lesmana Mandra Kumara Wisanggeni. Mula aku ora bakal iso ngaturake kuku Pancanaka panyuwuning Kakang Mbok Karnawati. Kanthi kaya mengkono aku ora bakal rabi lawan Kakang Mbok Karnawati. Kok sik to? Aja mupus. Lah terus nek kowe ora rabi arep ngopo? Aku arep golek dalaning pati wae isin urip ning alam padang. Hus. Aja sembrono to Kakang Bratalaras. Nek ngucap kuwi nganggo tatanan ora waton ngucap. Lho niki arep luwih enom tinimbang sampeyan ning pikirane malah tuwa niki. Niki pripun, Den? Terus perkarane nek kowe mung ora iso ngaturke Bapa Werkudara ning Ngastina to? Iya. Lah ming gawe Werkudara kuwi gampang. Gawe Werkudara ki pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Jaka ming siji, mbok ya 10. Sirahku kaya ora penak ya, Truk. Aku ya rada mules e. Aku tak golek pindah nggon. Kae do ngerti kae pisan. Petro, Nun. Kowe tak dandani ya, matek. Yes. Aku kok ya ora lunga to ya mau. Kowe lunga tak ajar kowe. Mas Rene? Ya, nggih. Pripun? Ampun muni sik lho, niki lagi dodum-duman berkat lho. Iya. Lagi dodum-duman sampean dok ngono. Wis ana sing wutah tenan. Ana sing rasi do mangan mestine ngonten. Kowe tak dadekke Bapa Jodipati. Oh. Sik, mengke nek konangan Ndara Werkudara sing asli kula diajar
Amang-amang nyawa lho, Tru. Nek konangan Werkudara tenan, sudet kuku kacamata. Wah, iso riben mripatmu. Riben dengkulmu ki ora. Gelem ora? Nggih. Ning waton sampean melindungi kula lho. Lho, aku mesti ngayomi karo kowe. Nek Ndara Werkudara prisa, kula dadi Werkudara, Mengko kowe nek digapak-apake, kowe kandha aku. Engko aku sing ngadepi Bapak Werkudara. terus carane priye? Ngampet ambegan. Tak cipta dadi Werkudara Petro. Oh nggih. Dan persis terus asli mirip tenane ya kowe nyawamu ming sedhela konangan Werkudara. Wah, sapa madani karo aku? Bagonge mbok tekleke dicopot ming anjok tok tak-tok ora. Nggo seni-seni karang kala kei batu rek. Nek disaruke mak klip-klip. Pun dadi Wis areng ngaca piye to? ora usah wis. Wis delok entanganmu ya nganggo kuku. Weh la edan. Elok tenan. Loh, andang nggo goleki upil. Ora mumpung dawa e. Kowe ora linggo ngisor lu nggo dhuwur. Oh nggih. Ngeten. Iya. Malang kerik. Nah, ngono kuwi persis tangane tumpangke mburi. Nah, terus ya engko ndak ketara tak coba. Aku tak matur karo Bapak Werkudara. Bapak Werkudara. wah. Yo lah kurang gedhe. Piye? Kurang gedhe. Wah. Anu kalau menjinge didonke. Dunke matamu ora. Modar piye ora? Tak jodhok dadamu men suarane gedhe ya. Iya. Ora usah ngono kuwi. Nyuwara. Wah, aduh. Kleru lan dedek niku. Kurang nggon weteng kok ya. Wes saiki nyuwara. Wah. Oh, kurang gedhe sithik. Wah. Kurang gedhe sithik ngas. Wah. Nah, iki kok kaya ngebas ki sepuyere dikendokke. Kok. Sepuyur ora. Arep tak kendokke. Bapak Werkudara. Wah. Wis anggene anakku apa? Bapak Werkudara. Iya. Brata laras arep rabi. Alhamdulillah. Ning syaraté Bapak Werkudara kudu tekan negara Ngawangga. Iya. Sago ya Sagu. dadi pepanggil temanten saka Madukara. Sagu. Mengko temanten putri dikerik nganggo kuku Pancanaka. Wow. Dikerik. Iya, Yo sagu. Nggono apa? nggon sinom. Wah, tak kira. Ayo. Kowe kirane elek Werkudara. Gwajul sisan kowe. Bagong. Aku bendaramu. Brek. Wah, aja kaya ngono. As. Liyane do ora ngerti kena. Aku ngerti sapa sejatine kowe, kandhake asline kowe. Bagong. Aja. Aja Bagong aja tok kandhake iku ndak malah Kakang Bratalaras Rasido rabi. Oh nggih. Ya sing wigati ayo. Kowe bareng karo Kakang Bratalaras ngetutno laku ning Kakang Bratalaras. Ya, Yo. tekan Ngawangga. Engko nek tekan Ngawangga kowe ya suarane kudu gedhe ngono kuwi. Iya. Ngono ya Bapak Werkudara. Iya. Ayo mangkat saiki. Monggo Bapak kula dherekaken. Ayo. Brata Kusuman. Brata Laras ayo bareng karo Pakde Mule cah bagus.
Bathara. Bang Bangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sageter kene dongane engkung lir wuwu sing pine panca Bapak king ayam wono merak mangu king bagagan Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Wiladala iki ora panglik ra kadangku Dimas Werkudara. Karno kakakku iya padha rarja sak pratamu Dimas nir ing sambikala tansah pinayungan kawitan. Iya, aku ngaturke simbah katur ngersaning Karna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem.
remet. Terus ora guyon. Aku kira iso omong gedhe. Nek konangan karepmu lho. Iki Bratalaras. None nggih, Us. Kudu kowe. Bratalaras kasinggihan Wa Prabu Wiladalah Jagaddewa Bathara Karnawati wonten paring dawuh. Apa ingin dadi pepinginanmu mus kelakon. Nyatane dudu manten saka negara Gustina ingkang bisa ngaturake kadang Kunjadipati ing kagungan kuku Pancanaka. Ning Bratalaras ing bisa ngaturake ngrawuhake kadangku ing Jodipati. Rak ya ngono to Werkudara? Iya pancen bener kaya ngono. Dimas, gandeng Siadi ingkang wis minangka dadi sasran temanten saka negara utawa Kasatriyan Madukara. Mula pun Kakang ora bakal mblenjani, anakku ya ora bakal mblenjani kelawan apa sing wis diucapake. Iya. Mula wektu dina iki ya mung Bratalaras ingkang keduga lan bisa mengko garwa Kranat Majaku Karnawati Werkudara. Wah. Iya. Karna kakangku. Aku nedha sakonco. Nedha nrimo marang Karna kakangku. Werkudara pancen ulah kowe suaramu kaya ngono kuwi. Wah, lagi watuk. Ora ngono to. Iya, pancen lho aku pilek. Iya Dimas iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wis saiki ngene. Gandeng Bratalaras kang bisa ngaturake sarta ngrawuhake kadang Kunjadipati. Bratalaras anakku wis ana ing purbawasisaning Bratalaras. Mbakyumu Karnawati wengkunen minangka garwa. Werkudara, Piye? ayo semene nang sajroning negara nyawa nggo dhisik Dimas. Wah, iya kestake dawuh. Lesmana, nggih kula ingkang sowan calon manten lanang wa. Iya. Bapak Durna. Oh nggih iki lho kok sik. Iki malah aku kok bingung iki ra Werkudara to. Wah, iya. Karna kakangku. Aku sing ombyong manten saka Ngastina. Oh sik to, kowe aja beda pun Kakang. Bebeda piye? Iki mau Bratalaras ya lagi wae sowan. Mongko Siadi dadi pangombyong manten saka Madukara. Lah kok saiki malah pindah ngombyong manten saka Ngastina kowe arep gawe bingungipun Kakang. Wah, aku lagi iki tekan kene. Kowe aja selak. Kowe mau kandha nek watuk pilek. Suaramu ora kaya ngono kuwi, ya gedhe ning sajae kaya lagi watuk. Mula pun Kakang percaya. Lah kalau wis nang mburi kono. Wah, eneng sing modho rupa. Ora pripun kok. Semene, semene. Kowe ngetarani ya, Tru. Mangan ya nekat wae kowe. Kuwi gabres kuwi wis ben oleh banget aku kok ora. Werkudara kok temel-temel. Kancane di plastik kok kono dipangan ngenggon. Mangane kok tekan omah jaluki anakku. Aku ora iso mami wae. Kowe dadi Werkudara kok gragase raja Majapahit. Kowe konangan sing asli cilaka kowe yakin. Modar tenan kowe ya pokoke anggere dhewe ndedonga aja nganti konangan sing asli. Nanti konangan sing asli kuwi kombo karo aku, ha?
lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku tak nang masjid ngopo? Ngumumke berita lelayu. Sapa sing arep marang kowe iki Norea to, Wer? Ora. Wah, iblis. Waduh. Wah. Wah, tulung. Dora bisa geni. Rere. Wah, kepuk watu ndasmu. Ngapa kowe? Wedi. Rere. Petro Rere. Wah, Rere. Wah, udat mutar. Tanggung jawab. Niku wong nesu niku. Kosek to. Kosek apa? Bayi ngertimu apa? Lho, kosek. Kowe aja ngonek aku bayi lho. Lenggase. Ayo to, satoto dhisik. Wah, Petro. Petro Rene. Wah. Aduh. Iya, Tru. Nesu tenan kaya watu gede banget didak iso ambiar. Aku mbayangke ndasku iso semalang-malang tenan. Ya tak terkira lho, wae kok ajar lho. Menyerah wae lho, menyerah jekulmu ora. Ora kok terus arep nglalu nang dalan barang menyerah wae. Wah, kae menungsane. Sik to kose digenahke sik. Sing ngakon iki sing dandani kula niki kula mboten dandan dhewe. Iya, pancen sing dandani Petro aku. Kowe bayi senengane mirang-mirangi wong tuwa. Kowe wong tuwa sing ora ngerti karo kahananing sedulur. Brotolaras ki sapa? Kakang Brotolaras kuwi putrane Bapak Janaka. Kuwi ora anakmu dhewe to? Ya ora. Anakmu dhewe to? Yen kowe ora seneng karo wong tuane nggone ora aruh-aruh karo sing sepuh, ya aja tok katutke dosane anake. Brotolaras ora ngerti apa-apa perkara Bapak Janaka kuwi ora atur-atur karo Siwa Puntadewa, Bapak Werkudara lan liya-liyane. Kuwi perkaraning Bapak Janaka, ning aja mbok katutke kahanane Brotolaras. Kae anake dudu Janaka. Wah, ora wae iki dipetung tenan. Ayo, saiki ngene wae. Yen Bapak Werkudara ora trima, aku ndandani Petro nganti Brotolaras kelakon dhawuh karo Karnawati, aja ora trima karo Petro, ning ora trima karo Wisanggeni. Aku patenono, wis no. Aku patenono, aku idaken. Aku tibanono pusakamu Pancanaka men modar ning kene. Men kowe lega, men kowe marem, men kowe seneng atimu Bapak Werkudara. Gimana kok diem gimana? Pripun? Sampeyan niku ya salah kok ya. Nggih bener ngendikane Ndara Wisanggeni, nek ora seneng karo Ndara Janaka lan duwe sifat ora atur-atur karo sing sepuh, ya Ndara Janaka tok sing disalahke. Ngono lho, ora Ndara Brotolaras barang melu kesempyoke ngaradan. Wis ge wis, aja Petro. Petro aja tok pateni, Petro ora salah, aku sing salah. Patenono. Ning nek mati Wisanggeni, Pandhawa dadi congkrah geger, iki dudu perkaraku. Iki rampung ana dhewe. Merga kabeh mau sampeyan menggugu karepe dhewe. Golek salahe Bapak Janaka, merga sampeyan wedi karo gurumu sing jeneng Begawan Durna mau. Tumuli sing tak lumputke Bapak Janaka, kowe ngombyong manten saka Ngastina. Aku tak takon, sampeyan dipunjung apa to karo Kurawa? Dipunjung apa karo Kurawa? Tak takon aku.
Ayo wangsulan. Asu. Jar. Kowe ngapa Truk kurkupan tampah meneng wae. Malah omong. Ayo ben aku mau watu dijak disira ndasku. Trolno. Wis ngono wae. Nek sampean ora trima karo aku. Nek sampean trima syukur tegese Bapak Werkudara isih eling Purwoduksina. Kono nyawiji karo Bapak Janaka ngestrenana karo Bratalaras karo Karnawati. Bayi cangkeme. Lho, aja ngono wong aku ya dasare bener kok. Ngapa Petruk nginceng kula wae. Mripate iki mandeng terus. Wah, rekoso lho. Ora sawedi. Duar. Umurku dhewe iki ya metu pawon barang ki ya ngopo to lho. Ngarep ngancam Petruk kok nganti dilewati metu riwate nggone wong rewang bareng. Iya. Iya. Petruk tak ajar. Isih urip duru ki. Apa ora? Apa? Dunggahke. Iki dunggah iki. Senengane ora. Us. Ayo. Petruk aku ora iso mlumpat. Tiba meneh awake iso. Senengane ora. Yo iki, gantar iki. Us. Yo, kene. Kono wae, Pak. Petruk iki karo wong tuwa. Nyong, Pak, mancak silahku, Pak. Yo. Mer. Aku piye? Halo. Engko nak tekan jam 4 ning ngono kae. Yo, kene ora. Tuku Prembanturna. Oh iya putuku Nger Karnawati. Aku sing teka. Menapa badhe ngruda peksa kaliyan kula sepados dhaup kaliyan Raden Lesmana? Ora. Pancen tak delok kowe iki dudu pesthi jodhone Lesmana. Ning ngene ya putuku Cahayu. Kowe jawab karo Bratalaras kuwi seneng atimu, bungah rasamu, heeh. Inggih. Ya mampi tungen dhisik. Apa kira-kira uripmu kuwi bakal mulya? Kowe ngerti pancen Bratalaras ki anake Janaka. Ning kowe ora ngerti to sapa mbokne Bratalaras? Kuwi si Larasati iki anake Demang Sagopa tegese Bratalaras kan nyadan anak satriya ning kae iki duwe darah putra Demang tegese kae ora bakal kenggonan mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Coba tak pikirin.
Wong wadon iki sing digoleki apa? Wong wadon iki sing digoleki wong lanang sing iso nyukupi marang kebutuhan lahir lan batine. Kebutuhane batin cukup nanging kowe butuh apa-apa, Brataras ora bakal iso nukokke apa-apa karo kowe. Ora bakal iso menehi apa-apa karo kowe. Apa kuwi bakal uripmu seneng selawase urip, apa uripmu bakal rumangsa mulya selawase urip? Karnawati petungen. Kae bagus. Brataras ki bagus. Ning apa kowe iki arep mangan baguse Brataras? Nek menehi apa-apa karo kowe ora bakal iso kelakon. Gansing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe kandrum ora nyaket lawan pun Kakang Yayi Karnawati wiwit dina iki ora usah caket-caketan kelawan aku. Kena ngapa ucapmu kaya mengkono? Ya mergo aku wis krasa yen to kowe ora bakal bisa muktekake uripku. Wong wadon ngendi sing ora kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Ya bener kowe kuwi anak satriya nanging ibumu mung turas demang. Tegese kowe sawijining satriya sing ora bakal kuat kedunungan derajat pangkat. Yen kowe ora duwe dunung derajat pangkat, banjur nganggo apa kowe bakal iso muktekke uripe Karnawati Bratalaras? Sing tak jangka jebul kleru, sing tak gayuh jebul kleru. Aku moh dipek wong lanang sing mung turas demang sing tak gayuh ya kuwi Nalendra Muda ing kebek Gandrana picis bondo donya ora kurang Bratalaras. Kakang Bu, tembung landhep ngungkuli bojro lungit kaya rinajak sigar dadi swalang-walang atine Bratalaras. Jebul petungamu tresna kuwi nganggo bondo ora nganggo ati. Kakang Mbok, ayo neng kene padha dibuktekake antaraning ati lan bondo mau menang endi. Yen Kakang Mbok isih ngawula marang bondo donya lan ora iso nampa Bratalaras, bakal tak buktekke tresnane Bratalaras nganti tekan sak patiku. Kakang Mbok Karnawati. Tiwangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucamrah nyomaratani apa iki Kang? Mbah nangis meneh iki ketoke nangis tenanan iki ra nganti ra nyuwara. Ngono kuwi. Enten apa, Ndara? Enten apa, Gus? Petro. Nadyan wis rabi. Wis kelakon palakrama lawan Kakang Mbok Karnawati. Dina iki Kakang Mbok Karnawati ngundat-undat lawan aku yen to aku ki ming turas demang. Ora bakal iso nyukupi bondo donya sing dibutuhake dening Kakang Mbok Karnawati. Dheweke kepengin diwengku Nalendra Petro. Ana wong kaya ngono ya. Apa meneh Petro? Ngono kuwi Ndara Karnawati niku protes emoh dipek kali Ndara Bratalaras. Njaluke dipek ratu muda sing sugih. Lho, Karnawati muni ngono, Kakang Bratalaras. Iya wis anggene. Aku kudu piye? Kowe nek isih karo aku apa-apa kasembadan. Karnawati kepengin dipek Nalendra Muda. Kowe pengen dadi ratu apa? Nek pengen dadi ratu nembung karo aku. Wis anggene aku dadekno ratu.
wis anggeni aku dadekno ratu. Tak sembadani Kakang Bratalaras. Kula patih Den. Hus. Ora sudi ora. Lho dilo. Mah. Wau Ndara Werkudara kula sing dadi sakniki kula dadekke patih niki. Ora. Wis cukup kowe pentas wis rampung. Wis kono bali yo, amplope ning dhuwur meja kae. Oh nggih. Wis, Gong. Aku urung nembung. Carane piye? Wis nang kene wae ora usah tekan ngendi-endi kowe dadi ratu monggo. Wah. Sapa iki? Nalindra ing pagralun Prabu Lembuana. Nalindra Yaksa Prabu Lembuana. Ya. Ngopo tekan kene? Goleki Prabu Karna. Sebabe mateni wong tuaku Prabu Karna Mandra aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Kowe aja ngrasani bapakku lho. Kok bapakmu piye? Prabu Karna kuwi wong tuaku, aku anake Prabu Karna, aranku Wisanggeni. Kowe Wisanggeni ya. Ora usah ngrasani kalau sedane wong tuaku ayo. Anake lanang wae Singkirna. Wah. Glak-glak limpamu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat saka arep aku tak sepatani lempoh. Otot bebayumu ora duwe kekuatan. Aduh mati aku. Wah. Aduh. Awak ora iso diobahke. Selawase urip ngono kuwi kowe. Aduh mati aku Raden. Kowe pengen mari apa ora? Ya pengen. Nek kowe pengen mari sandhangamu ratu wenehno adikku iki atau kakangku iki. Negaramu ben dipek kakangku iki. Waduh. Piye kuwi? Nek ora gelem ben goleke tikus wirok. Terus di ben ngerong ning silite kuwi. Kok cangkemmu iki elek tenan, Bang. Ora wis samene kok ora apa-apa. Iki disetreming. Wis anggene kok ngerti setreming. Wah, wis anggene modern ora. Entuk apa ora? Ya, entuk. Kalau Kakang sandhangane agemen kowe dadi ratu. Baguse wis anggene aku ngaturke panuwun. Ya ya tiba padha-padha aku mung saderma mbantu karo kakangku. Nganggo jejuluk Prabu Brontakesuma. Ya. Ngramana ning negara Ngawangga Prabu Karna tok telukake kowe entuk triman putri Karnawati. Wis mangsa borong. Ya, njaluk pangestu Yai. Iya ya, Kakang Bratalaras. Sapa iki? Nalindra Ngawangga Prabu Karna. Ana nom-noman ratu muda ngamuk. Sirmu piye? Njaluk Karnawati. Ayo, langkaana. Kuandane bapakne Karnawati. Oh, lakon tinjung akhirat. Ayo, sambato. Telung kedheping netra tak ringkes Ratu Ngawangga. Ayo piye? Iya, iya. Prabu Brontakesuma aku teluk Karnawati dadi kukupanmu. Ah, rak ngono ora mau-mau dadak ngopo. Tanpa pepindhan
dene sak mangke kula sampun winengku dening Nalendra Muda Prabu Brontakesuma. Ya, aku ya seneng. Mergo aku entuk bojo ingkang banget Sulistya ing warna. Inggih sinuwun. Saka seneng-senengku kelawan Karnawati sing wis dadi garwaning Prabu Brontakesuma. Apa kira-kira kowe saguh nampa peparingku marang kowe? Peparing paduka menapa? Nyo, tampanono. Niat paduka menapa teka wujudipun Brana Picis Mas Inten Berlian semanten kathahipun panjenengan sokaken wonten ngajengan kula ora mung tok nggo cukup nyandang nanging yen perlu iki godhoken panganan yen perlu iki kukupen simpenen pitung turunan ora entek. Karnawati ayumu ayu ning ayumu ngawula bandha donya. Ayumu pancen ora ana sing nandingi ning ayumu ngawula marang derajat pangkat. Kowe ngiwakake karo bojomu si Bratalaras nganti wonge minggat saka kene sing tok arah Ratu Muda sing sugih. Saiki kowe tak pek aku Ratu Muda sing sugih blegedhu brewu seprapat jagat bandaku. Apa kira-kira kowe kon nguruki bandha donya ngono apa piye? Kon nguruki bandha donya nganti sak matimu apa piye Karnawati? Nadyan namung mekaten pangendika paduka nanging persasat kadi sinambring gelap lepat manah kula ajur raja nadyan kados menapa kula menika tasih nggadahi jiwa kawanitanmu wis lumer wis entek wis ora ana sing eneng ya mung jiwa nggonmu ndilat karo bandha donya nganti kowe mentala ngonekke bojomu Bratalaras kowe mentala ngoman-oman kelawan bojomu merga mripatmu blereng kelawan Brana Picis. Ayo iki bandha semene iki tutupno ning matamu kuwi Karnawati. Kakang Bratalaras, kakang aku nyuwun pangapura, kakang aku luput. Wis malih paningalku kakang Bratalaras sampeyan ngeneng endi? Aku nderek sampeyan aku moh dijawab karo Nalendra sugih iki kakang Bratalaras. Kakang Bratalaras, aku nderek sampeyan gegaraning tresnaku amung ati ora wujud Brana Picis lan bandha donya. Kakang aku dosa karo sampeyan Kakang Bratalaras karna ati bojoku. Tarup genggeng panggung wis dipasang tendane nganggo plafon putih ketok nek Bratalaras daup karo Karnawati jaluk leganing atiku.
Werkudara kula ajeng dhaup kalih Karnawati man sampeyan wau sagung ngombyong manten saka negara Ngastina man. Werkudara piye ngger? Lah kok dadi kowe malik tingat. Jarene sagung ngombyong manten saka negara Ngastina lah kok malah kowe saiki. Oh, sasek Kurawa ki piye? Kondur menyang Sukalima. Karsa madangi jagat tok mungo-mungo paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Purwomadya wusana sampun paripurna Ndara. Ya. Ndara Karnawati pun dhaup kalih Ndara Bratalaras. Tresna sejati mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon. Ya. Mugi-mugi ngantos dumugi puputing yuswa tetep samisih sinian seseptami tresnanipun. Ya, Semar. Purnaning gati Sura Sudira Janing Kang Ratsa Brasta tapi kula Darmastuti Rayung Samya Makarya Rayung Samya Pinanggih Ndara Werkudara. Ya, Semar.